loncang nang kebon wae rada awan-awan. Heeh. Kok ana wayang kok sepet wong. Pak, aku mau ngerti sikil jinjit-jinjit iki nek kebon iki lek sikile metu ulune iki apa ya? Lah to. Ayo engko silang nek dimasik wae. Yo. Gong, mriki. Rene, Dek. Ngutul. Waduh, selamat. Nang maklume. Aku rene kan durung kan. Mau ki sidole tak kon nang kebon Suraya ki mah ngerti demit jinjit-jinjit ana ngono ya, Le. Heeh, Pak. Eneng ngulune ki anu gadungan Pak yo, Kang. Iki gadungan yo, Lek. Wing tak ing WC ki ya. Iya, Kang. Sik. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Rabbi panguasa jagat. Kula nyuwun tulung dumateng ngarsanipun panjenengan. Kula kepingin sumerep alam gaib. Panjen tenan ki lek gadungan. Karena njut nang slametane yo, Kang. Oh iya, saya tak ing wae rono. Penting gawakno sesajen kembang. Oh, iya. Menyan. Nah, anu gampang, Kang. Iya. Wis lha kono ki mbiyen sejarahe piye? Kono ki sok dilairke gadungan. Yo gadungan iki becik, ora musoi. Oh. Wis nak ana aku ngaturi pamung yo, Kang. Aku tak pamit sik. Ora aku sik. Wis ya ngene iki matur Malah ya, ora Kang. ngenai minuman. Ayo. Kaki nini bumi nini, kaki rumeso nini rumeso. Kula nyuwun berkah lan keselamatan. Lemah kang pinuju, tetanduran ingkang tinandur. Muga-muga pinaringan subur, adoh saka pagebluk lan homo. Berkah slamet wilujeng sedaya.